yuswa jinawil ing semu kang rama kalawan ibu tanggap ing sasmita yen yo anampi sungkemipun kang putra temanten kang banget karantan ing baten ing kono kawijil pangandikanira Aris Mbok le anakku bocah ayu anakku bocah bagus kang tak tresnani nalika biyen sira isih timur ndak kekudang yen to dewasanen ing besok bakal kawengku ing kakung jebul kekudanganku wis dadi kasumatan nyatane Gusti wis paring berkah Gusti wis paring winih ing besok bakal tukul bakal dadi wit kang gedhe lan bakal ngrembuyung godhonge bakal nuwuhake kembang kang angganda arum lan bakal nuwuhake woh